Nuwun Gungi Samudra Pangsami dumateng para tamu undangan sedayanipun, tamtunipun dari macet nutupno perform sik mungkin sekitar 30 menit ke depan sak marine iki cek ngembara ora karuan nggih karena bareng-barengan mumpung dibantu nderek makarya dipun sengkuyung kalian dulur-dulur Kim tamtunipun. Yuk, cara rada ekspresi sik waktune rada mepet. Ada satu waranggono asli produk lokal Malang Raya, namanya ya wis luar biasa. Yuk, Genduk Ayu Hami tamtunipun tasih sesarengan kalian Darima. Yuk. Sing cek aku tok. Iki ditanggap iki bayarane larang jarene. Aku kok ora krasa no. Nggih. Nggih. Bayarane larang. Aku kok ora krasa no. Nggih. Nggih. Ngono lho ya. Nggih. Nggih. Iki seniore juragan sing duweni babat alas perkara dangdut lho. Oh nggih. Iya. Aduh, kesukaanku. Kesukaanku. Alon to yo. Tarik diwehi sing iku mau spot. Dong deng deng dong rang rang. Ah, seneng rupane Bapak Irek. Asik, terus lho mani-mani. Bangun. Riwayate karisma. Ya, tarik. Telu papa. Tarik. Panjat. Durung mangan ya. Telapor ini aku, Mbak Jeruk nyapa? Nyanyi cuk, enak kaya. Lah tak kira kok ngene piye. Enak oh. Ngelak. Enak oh. Durung mangan ya. Iya. Iya. Aku tekone terlambat. Disawer mi. Aku lek disawer ning kene anteng ning kene aku. Campur sari wis dibayar jangkep kok cek tetep jalu tambah. Isin lho. Aku iki dibisiki. Apa iki? Mbak lek sampean melok muni amplope dhewe. Kau andel. Duwe. Nota. Banyak. Ya. Ki cek nyanyi ning ngene, lagu napa mau? Nggih ya. Mi. Halo. Sesuai kesepakatan ya. Loh, neng di? Kene jarene. Sambah ya. Lewong. Aku lek ndadi iki mesti njaluk duit to. Kadang yo njaluk Fortuner. Lek lali yo njaluk omah tingkat telu. Liwong ya. Dikai liwong. Nggih, kasubuhan nggih. Trak des. Aku pantes gak disunat. Oh, kudu keliru ya. Wedok. Wong wedok ya kudu sunat lho, Mi. Terus apa?
sama tak kon ngene-ngene nyapa kok isin, Bu? Loh saya. Loh ya orang ngene ya ngene lah. Lah, siap nggih? Ayo madhep rono. Ayo, Mas. Dicoba kekuatan ibunya ya. Heeh. Ya apa? Maju, maju. Ya apa? Hah? Ini Oh maju, agak maju. Monggo Pak. Wah, aku dek mburine bapak Jan kok tepak pas aku pisan. Lah, karepku ku ngono ki ora tak omongno lho. Gak oleh iku lho. Sampeyan iki tak pikir apa-apa ora krungu ngono lho. Kok sik krungu? Heh, kok sik krungu ae? Lah. Oh, plerak-plerok tawur iki. Kok aku amplope gak ditambahi. Oh, turun jopo. Turun ndi iki rupane. Turun ekonanku. Oh, kudu. Nggih. Ayo atur sana ya, Bu ya. Siap nggih, Bu. Coba ibunya ya. Ngeten nggih? Oke. Piro, Mas? Iki sebener sapa?